Lorae karipan paman. Lorae karipan melekan pedet. Tunjung tajung tombak dor. Ayo. Ayo kecolok. Sinten? Kula niku pakane Toki. Paman angkatan nggih Kang. Kepiye pawartane ngono? Matur ngaten. Kang Prabu Krisnawilak Jingga. Dinten menika dinten paslanaken atas daya prajurit ingkang sami nabang. Ana benyan sung pawarta sampun sedaya papan sampun lampun malah kaporo andang prajurit sampun sampai kawasan tegese ora ana rupa lembangan ayem tengkong gentiken en siroman paman pareng matur paman agen sekawan koniti besok kawontenanipun wonten ing Karang Prapti Sadya ingkapun wonten ing Kadipaten Dabang panguripanipun prajurit utawi kawula wonten Dabang nika gemah Nuh Jinawi pindho Jinawi lah Padet tulangganing prajurit menika saged dipunwastani murah ingkang sarwa tinunggal subur ingkang sarwa tinandur ora kleru yen kowe dadi tetuanganing prajurit guru rapuh apik aman angkat sampun akhir kula matur apa wis disulihi prajurit ngono jejibanira kula gadhawake wis niki prajurit satu upawi sawangan ciwa-ciwa boyo wonten ing Kabupaten Jambalan kula pasake prajurit satu pesangonmu rak ya ora nganti telat ngono nuwun sewu kaji man paman sakopeng marah kula tuwun ngaos ingkang takon kalawan menapa panjenengan sampun utus kaliyan kula sedaya para kula wonten ing Kabupaten Jambalan man paman angkat ampun Nyeli dina kang wis kawuri wektu semana sapa sing bisa ngalahke kebo mercuan ora ana liya ya umbaran minak jinjo sawijine ngono nalika kang marang kebo mercuan Sang Prabu Ramatunjung paring ganjaran sapa wae sing bisa ngalahke kebo marcuan ganjarane bumi sing saiki tak lenggahe wonten ing Kabupaten Jambalan iki kang kaping pindho putrine Sang Prabu Ramatunjung saya wis dungkap dewasa didhawuhke marang Rupesma ya menak jingga mula paman telung dina kapungkur wis utusan prajurit wanita kang aran Kelaswara ngaturke nawala ning Majapahit iki apa wis ana kabare Sungkem para
bektine wis ingsun tampa agi-agi pangestuku tanpa ana wong ayu. Seliramu wis marang soal jejibani ro kepiye. Entuk pawasan awala tegese wis ketemu sang Jayu Kencana Wungu. Ayo kula ora sedelo meneh minang singgo wen kawin. Iki nawara saka Mojopahit. Wajane mantap. Monggo layang gagake dicepake kanggo kawan kuwi. Lho, apa siramu sing ngasana wala ora ngerti isine ngono elas ora antaman angkat jauh nggih kanthi wewujudan nawala kang kaya mangkene tegese sang Jayu Kencana Wungu nyepele menak singgo medake menak singgo mulokan paman ngirit para prajurit Blambangan bali ning Mojopahit. Prajurit wanita ditepakake anggung ngrangsek ana ing Mojopahit. Antaman minat singgo wis ora lone yen besok dimutake ora bisa dicecak perang. Bersama dengan semua tersangka meminta baik-baik. Monggo